Pak Supri. Dali duli dali duli dali duli dali ya. Jenenge gubuk asmara biyen gawe tak nggo anggum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara. Anjir, mereka juga luar biasa. Di samping kanan kiri saya ada bos-bos donatur. Oh, ngaten. Saya udah loh. Anjir, oh, sudah toh? Sudah. Oh, sudah. Wah, pas turu ae Mas Bro, pas turu. Gitu. Ketiwasan. Tinggal langsuran. Luar biasa pokoknya gumyak ngregengaken suasana nggih Pak Dalang nggih. Wah, nggih leres Mas. Lanjut. Cadatan sakroning ati datan luntur saya merati Asuna aku kowe dadi garwa mereka leren leng aku ayo Mas Yuna joget mriki. Yo. Pasanggrahan Praja Jogja. Iya iya iyo, ayo ayo hae. Ya oh ya oh ya oh. Monggo Mbak Yu. Gubuk kae nyimpen wati. Wiwit biyen omahku saiki. Gubuk kae kebak crita. Wayah wengi nanti gagal trino.
Menika nggih luar biasa. Limbukan sama goro-goro kadosnya lame goro-goro. Oh, Nggih jelas. boten lagi. Mboten. Sami mawon nggih, sami mawon. Sami. Pokoknya. Mboten nggih luar biasa. Pokoknya spesial kagem keluarga besar Praja Jogja, pokoknya guyub rukun Guyub rukun saklawase. sak Amin. lawase. Nggih. Pokoknya niki mboten kalih-kalih Ki Yusuf Ansor. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren leng gubuk asmara la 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 Wisan kompak. Yes, Kompak Mbah tenan Nun, terima dasare. kasih. Wis dasare rame. Nggih, dasare para paragone nom-nom nggih ta? Ya, sak jose.